Sukses. Layon. Layon. Aku nyekeli kamera ini yo seneng soalnya sing ketok ning kene kae wong ayu-ayu kabeh. Nah, ketok iki omahe Mbak Ase. Sing ngarepan pokoke. Halo Lur, salam sehat seger waras bersama Mamihan. Tetap semangat. Iki Lur sing jenenge Mbak Ase. Halo. Mbak Ase cempluk niki. Iki ibuke Marsen. Terus Mama Jamila. Bunda Jamila. Bunda Jamila. Acara apa ya, Mbak? Acarane Bunda. Bunda Jamila. Iki kabeh teko ning ngene Mbak Ase dalam rangka memenuhi undangane Bunda Jamila. Kalau dikasih tantangan. Oh iya iya. Ken masak. Oh. Kawan Nabi kan senengannya semongko tak cawi sisa. Iya. Terima kasih ya Mbak Ase. Sami-sami. Terima kasih ya Bunda Jamila. Wapi. Kisinan aku sekarang orangnya malu sama kamera. Engko ra digetok nganu ra ngono. Dari yo. Nang cerita nek anu Mihan mau tak jemput satu kali iku ae yo. Jaman lalu saiki saiki sore Piye. Niki lek kok Mas Aris sudah pernah merasakan kursi panas saka Hanafi apa bener? Lho, iki aku sik ameh ngundang Asih katul dhisik kok ngono. Kok dereng tatak iki kok niki kok. Dereng tatak, Mbak. Bahasa dereng tatak iki kok dereng kursi panas e ora panas kok, Mbak. Tenang, aku rasane koyo enak. Koyo nyes nggih Bu. Iki lho engko Asih katul karo Lia Dev. Saiki Bu Esasa karo kamera Mas Kriya ya. Anu, malu lihat kamera. Undang gelar, undang gelar. Ora usah di shooting Mas, kare diangkat wae kuwi. Ora kok angel ning malu disorot kamera. Biasane kan kamera. Sama sae ora masak ra apa-apa ya sing penting nganggo pakanane enak. Karo di Deni ambek pake salsa juga. Layon. Aku nyekeli kamera ini yo seneng soalnya sing ketok ning kene kae wong ayu-ayu kabeh. Do kita glowing kabeh ngono nek ning kameraku iki lho. Halo salsa cantik. Suwir ra ketemu. Piye Mbak? Nek iki anakmu, Mbak iki. Diki. Iya. Iki keponakan. Oh, keponakan iki Diki. Kemarin mau diambil orang tuanya. Dibantu dong. Yo pisan-pisan gowo dhewe ngono lho. Cantik. Cantik. Iya. Aku mikir
tadi tapi serune koyo ngene. Rewang sik kok. Dulure Yeni ingkang ngono le. Pur tak gawe dulure Yeni ingkang. Yo nek di aku dong. Lah karo iki. Mak iki. Rapi. Sudah hadir Bapak. Yes. Itu yang paling merindukanku. Ini jangan ngapain itu kemarin udah kau hanapi sekarang kau hanapi. Piring bendi. Karo gak usah tatana yo pi yo. Iya. Eh jajar rene. Mak, hey, kira Mak Kasmi gue ya, udah jadi artis, terus aku menengah. Oh iya. Mak Kasmi jual mahal, saya ini rame lor, sedih lor, rame. Ini gak rame pemirsa. Ini gak adem-adem mesisan. Ini siapa sih gak cara, gak kaget ini iki persiapane lho enek semongko, enek sambel, enek apa kuwi jenenge telur bumbu Bali, enek pindang, wis macem-macem kuwi. Oh. Halo Pak Bos. Di pilang ketemu lagi iki. Oh iya. Mas Cucu, halo. Halo, Mas. Sukses. Iya, Mbak Lia. Persimpanannya sukses. Oh. Sip, sip ya, sip ya. Langsung gula. Sampai mulu. Eh? Yang tamu istimewa. Iya. Mari ini nangis sih malu. Kita tamunya kan artis fenomenal. Artis yang cepu makannya. Halo, Mak Sariem. Halo, Mis. Mas Wawan semal. Ini Bunda. Woi kok gawe. Sate bre. Piye piye Mas Susu ning ngekeki piye? Iki lho kok ya. Aku tak ndong nak. Lah aku ndong mau apa ning sore wit. Semangat kebersamaan koyo ngene iki lho lur sing wis mulai angel. Wong do mikiri butuhe dhewe-dhewe dadi kon ngumpul ngene ya angel. Nah, tapi ning koyo ngene iki ketok guyub rukune. Wis ora bedak-bedakno. Iki sapa, iki sapa. Sing penting bersama, makan bersama. Suasana ngene iki mangan dadi enak, seger. Iki wis pas ora mendung iki. Eh kok ora mendung? Ora panas. Suasanane mendung dadi seger, adem-adem ngono. Cilik gede wis pokoke kabeh mangan barengan. Ora enek perbedaan. Kabeh menu yang sama menikmati makan-makan. Iki bocah-bocah ya melu mangan bareng. Nah iki kira sampe enek Wawan, enek Salsa. Sebetulnya enek Nopal, enek Raup, enek Sopo meneh, enek Aldi, enek Marjen, iki lengkap bocah-bocah ning kono. Dadi yo ben menu seadanya tetapi wah iki suasanane iki sing mewah tenan. Sing berbeda dari biasanya. Ini ada kacang kesukaanku nih, kacang apa sih? Kacang pindang. Kesana sih, taruh kesana. Pedoh rapindang nih. Makan rame-rame. Udah jambila atas semuanya makan di Windsor pohon mangga tuh dikelilingi teman-teman dia. Mama wes mas wes. Tadi tadi mas cucu pemirsa wes. Kita kok bernafsu no nek mangan iki. Aku nek mbek pindang suweneng kowe sak netang. Ora pindang kuwi pedo kuwi. Sebelah.
Masa? Pedo. Pedo matane opo? Rong piring lho, bayangkan. Isik muat lho ternyata. Ngene iki kok jenenge perbaikan gizi kok. Ngene antuk wis nikmat ya. Kok sama lu malu cariem. Di antara sekian ki wis sing urung tak dhewe kok asih katul barang. Piye, Mbak Asih? Gelombang kedua kok. Yang badannya kecil ini jangan ditanya makannya lo. Makannya malah luwe akeh ngono ya. Ngentek-ngenteki ya berarti. Berarti ketek-ketek cabe rawit dong, Mbak Asih. Kayak karet ngono ku lho berarti iso melar ngono. Iki makannya kayak gambel. Gambel. Lah ayo sak jam, sak piring, sak jam, sak piring, sak jam lho. Lala enggak usah kuatir, bukan tadi udah pisang Mbak pula. Sumpah, neng ini ke jenenge mloro aku. Bisa lanjut ke 5 tak janji pisang. Aku wangi sahabat. Neng ibu pira juga. Iku sithik ya. Wis wis. Ya wis sumpah Mas Cucu. Kok bapak kadung wae ben mengguli ra dia. Kok nek bahasa iki. Kedhe tong nah bajine sithik iki maaf. Mbak, aku serem tapi Mbak. Gelas wis mandi wis mangan kabeh. Miringku malahan wis di ringkesi. Lah tapi budhe niki urung. Ki ngenteni rong jam iki. Dah. Wong apa Mas Cucu nek nimbo sampeyan lho omah kurang ngeto ora penting ora tetek le. Lah iki padha karo kae Bulala kae yo ngono. Aku wis sampe tapi nek ku salsa iki wis wayahe nimbo isak ngono karo Mas Cucu. Yo dinggo dendo soalnya anggere wayahe kene ora gelem. Ya iri jare. Lagi gelem bisa niki tak jejeri. Oh, lagi gelem mbok jejeri. Lagi gelem tak jejeri. Maune kan dhek ini delik terus sing karo kamera. Malu. Malu wis apa? Rawati karo kamera. Larang sik regane. Oh. Larang regane. Padahal ndak pani aja kan nyapa mami. Ye. Terima kasih ya sudah mas, menyapa mami. Aku yo tak nyapa Bunda Tutip. Oh sang-sang buntut. Iki cemilane kesukaan iki. Kacang enggak, kacang tunggak iki wis ben karbohidrat semua iki. Wis kene menyapa yo Bunda. Lemu ya, tambah lemu yo Bunda Pania. Dan sedulur-sedulure Papian dan Mamia. Terima kasih ya sudah menyimak. Saiki tak tutupi wae. Salam katentreman Gusti tansah paring berkah. Amin. Ayo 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 ayo. Ayo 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 ayo. Lah kae malah wake sak onjot mangane. Loh, Mah. Ambil oseng-oseng apa itu? Kembang gedang. Kembang gedang, tutut gedang.